Assalamualaikum, nggak masak mau ke pasar sore karo nilii bakulane anak wedok. Monggo ke pasar sore. Hampir ning stane anak wedok. Alhamdulillah rame juga. Putu, beli apa iki putu cantik? Alah bendino kok beli-beli mbah beli apa iki? Ayo beli apa karo papae? Ya, salam. Amin. Sehat, Dek. Salam jempol, Mas. Enggak. Semur tahu mie. Adem-adem marai kok. Gorengannya apa iki ya? Kalih gorengan. Campur mawon niki gangsal ewu kalih ote-ote.